Sari. Tepangaken, ora tengahaken. Dipun tepangaken. Dipun temangaken. Bapak iki kok bener. Bone kok. Iya. Diparingi kesuksesan. Disesat. Serendalu di Kimora. Nah, pripun sehat lho Cayu? Sehat. Niki ke dibanterke Pak Agus, langsung niku dibanterke Pak Agus. Pak Agus mikula dibanterke nggih. Ya. Cek. Cek. Banter nggih. Banter no. Nggih. Nah. Baru ini alhamdulillah saged pentas wonten ing Balai Desa Bangsongan ya lho. Nggih. Nah, tahun ini urung Dereng. dereng nggih. Nggih. Makasih lho ya. Nggih. Kula mboten usah dibayari mboten napa-napa. Sing penting kula dhewe tak kako wis seneng. Oh, iya iya. Nggih. Tanpa bayaran ikhlas untuk Bangsongan, tepuk tangan buat Dek Kimora yang sangat luar biasa. Teko dhewe nggawa mobil, nggawa sopir, ora bayaran kaya Tegel men Pak Lurah. Nggih. Nah. Tenang ya, Pak. Wis ngomong nanti ya, Nduk ya. Nggih. Tur mboten ada to? Mboten. Pirang menit ngomong makan ini? Setengah jam. Mudi ke dalamnya, mudi dalamnya. Kediri, Gringging, Pocok, Bulu Sari. Bulu Sari. Kelas pinten sakniki kelas pinten sing do mirsani takon. Nggih, sik kula tak salam nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sedalu bapak-bapak, ibu-ibu. Dipun tengahken nami. Tepangaken, ora tengahaken. Dipun tepangaken. Dipun tengahken. Tepangaken. Dipun tepangaken. Lah. Nggih. Bener. Dipun temaken. Kira apa kanggo to? Pun ta te pa a nga ngan ken. ken. Nah, dipun tengahaken. Dipun tepangaken. Dipun tetemak. Dipun tepangaken. Alon-alon ngomong dipun tepangaken. Dipun tepangaken. Ah. Nami kula Kimora. Ah. Kelas 4 SD. SD mana? SDN Grogol 2. Grogol 2. Nggih. Ah. Nggih, murid bulan iki nggih sing matai bulan. Bapak iki kok bener. Bone kok. Iya. Bapak bener bisa. Nggih. Oke. Bapak usah disangoni kula. Oh iya, ya. Mas, iya.
Oh, gini. Jalan dong. Napa? Soko Pak Kades. Kades. Paling ini. Buka apa? Buka. Oh, buka. Tak dibuka lah Penasaran ya. Nggih. Saking Pak Kades maringi 200.000. Nggih, matur suwun nggih Pak Kades. Nggih, sama-sama. Mugi-mugi uripe sehat, terus rezekine kuwatah. Nduk sing nduk. Nek karo kiai semoga aja uripe. Mugi-mugi gesangipun. Oh, mugi-mugi gesangipun Pinaringan sehat nggih. Mugi-mugi rezekine lancar, awet kula maneh. Terus sukses selalu. Dipun paringi sehat, panjang umur, dipun paringi kesuksesan. Ya ayo, tak jari omong. Diparingi kesuksesan. Dipun paringi sukses. Dunia akhirat. Lan anggenipun macung kepala desa. Tahun ngajeng. Saged dipilih warga masyarakat sedaya sehingga dados kepala desa wonten Bangsongan malih. Kuwi apa? Alon-alon Pak Dandang. Dados kepala desa malih. Wonten Bangsongan. Nah, Allahumma amin. Wes. Nggih. Nembang ya lagi. Nggih. Wong atus kok Pak Lurah. Ya. Goseh. Kok pemain senapan? Anu bang apa? Cahayu. Ngimpi. Loh, Ngimpi. ngimpi. Nggih. Niki kula kuwi napa? Apa? Niki kula nyanyi niki gara-gara kula keinget kula rekaman ten Emis Production. Oh. Nggih. Mau rekaman to? Nggih. Nggih. Nyambel ngono to? Nggih. Nah, Oke. oke. Oh, alah. Bisa, tak pengen suaramu pamer no, suaramu harus mirsani sing Siap. Semangat toh, sing ngendang Mas Kasih lho. Sing ngendang Mas Kasih, iki mau goleki to Mas Kasih. Rasa diono to. Gak maju dong. Idengane ora. Sida. Oke. Aduh ben 200 ora sida. Ngamboro suaramu apik kok, Nduk. Manjang to nuwun sewu ya. Suaramu iki ora banter banget, nek suaramu karo laras ki pas. Dirungokne kepenak, ora kemrungsung, ora kesusu nek nyuwara ki dinikmati nadyan to bentukmu kaya jangkel jati. sampeyan kok ngene to? Ya pancen si ciri yo ngono kuwi sore gedhi ya saya Mbak Niken ngono. Bebasan nganggo seretan. Jadi Pak Dandang. Lanjut Cahayu.
luar biasa. Angger metu Pak Kangko mriki tembange mesti anyar ora panggah kuwi. Kok gara-gara aku boleh sampai gara-gara enggak? Heeh. Oke, nanti ada spesial. Ini spesial. Tapi kalau enggak apa nanti pas gara-gara. Karo mencolok. Lho untuk joget iki kudu mencolok dia semangat. Oke. Oke. Semangat. Oh, semangat. Oh, ngampus. Ya tambah 100 deh. Apa enggak usah bayar? Betul. Pak Kangko. Oke, matur suwun. Belum ora. Usah. Wah, Iya dong ora. ya niat. Jake. Lihat kok mau ngomong jangkrik ini. Orang. Ya. Katungkol ngumbar gagasan sak temah kinomo Kanca-kanca perlukanan buat dia. Tanpa moco, tanpa tek, zaman apal di luar kepala ya. Kulo saking pengene melu Pak Ki Anok bujo kangkong. Kangko. Ojo kleru, kowe ben kleru. Pokoke aku pengen melu dalam Pak Anom Dwijo Kingkong. Tapi kan kulo mboten ngomong niku to. Ora, wong panyelan kok dulu. Oke. Nggih. Sampeyan iso mbayang. Bisa. Oke. Oke no, cah kene Pak. Wayang yo iso mbayang lho. Bisa. Yo gawe sing andalane Mas niku, ayo dah, ayo dah. Iya. Jujur, gitu. Nampak ya? Nggih. Sripan Sripit. Nggih. Ya, coba. Sripan Sripan Dangdutnya titipane apa nduk? Cahyo. Dangdute. Heeh. Kotak kuning. Kotak kuning. Tipase napa nggih? Niki wonten sing nyuwun kotak kuning saking CV Sekar Wangi Jaya. Mereka saking Jakarta, saking Pak Slamet, pengusaha atau perusahaan Sekar Wangi Jaya. Niki kotak kuning. Kotak kuning nggih mboten napa-napa. Apa dia? Nggih. Pas Siti. Apa? Pas Siti. Pas fit-fite ya. Pas sehat-sehate ngono ya. Nggih. Ya.
kasih. Matur suwun ya Pak Dayo. Ah, engko nembang nek karo Cak Komet ya, Nduk. Nggih, siap. Luar biasa. Nah, sampun dipun aturaken sami kok giliranipun Cak Komet kawan Cak Sindru. Ya. Jaluk di tembang ini gak katresnan no. Oh, jaluk di tembang ini gak katresnan yo.